Oke, kita nikmati beliutnya sensasi damput 4 biji. Sebentar saja ya. Yo. Wow, rekiki suarane. Wow, rekabel. Hah? Teko 0 dB apa teko piro mo? Ora ya? Anu. Sak eh? 5. Yo, ganti CL geten. Wes. Wes. Aku ora ngawah-awah potensial. Termonitor dari sini sapnya lebih horek yang gamput dulur. Ternyata melayu lur. Urung aku nang ngene piting iki. Melayu. Tututi. Iki ditali. Ditali. Mangka sesuk wae kono ngono. Kono bedo mangka sik aku mangka sesuk aku ora penak aku mangka sak iki mulai. Dulan jajal ngirimi iki tekson iki. Adu salon iki. Fotonen to. Adu salon rene yo. Adu salon rene yo. Wis, saiki dijajal seko jarak pirang langkah ya. Sesuk wae 1 2 3 4 5
6 itu bolong langkah bolong langkah ya ora usah kaya pirang-pirang wong iki wis anu apa anu nek lho bok gambut karo anu jalan engko karo dukur kok ana nek kok ana menang ndi lho wong isur ana oke ya wis yo ya yo saiki kulon sik sing kulon sik sik tak pasne sik nyalake TPC maksimal wis yo iki tak pepet nih iki dalan nggon hawa nafsu. Nah, iki soale paling pol 135, 130 lah iki 124,6. Berarti masih ukuran normal. 124,6. Volumenya padha wae ya, lagune Garimbaleni. 124,6. Eling-eling, Mas. Oke, di PC podo. Ganti sing diamput. Ganti sing diamput genten pindah etan. Oh iya kurang etan. Nafsu, anak hawa nafsu nih kalah 124,6 saya 122,7 selisih loro 22, 23, 24 selisih loro saya dijajal seko jarak adoh. Oke lor, dari jarak 8 langkah ya, kira-kira 8 meter, kita ukur menggunakan DBC, ternyata dimenangkan oleh CLA. Namun kalau di jarak jauh belum tahu dulur. Kita ukur dari jarak jauh ya. Tapi next video selanjutnya. Like video ini supaya kita bisa ketemu di video selanjutnya di jarak jauh. Oke? Okay?